Yo, diaturke dhisik. Ana sing nyuwun camping gunung piyai loro, bapak-bapak piyai loro diaturke sik. Truk? Yo. Sing nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo. Elisa. Jumeneng, Pak? Iya, iki okay. Diaturi jumeneng kok men cetha. Ah. Menika. Takut enggak sopan gitu loh. Enggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Maaf ya, Pak ya. Ini bapak siapa mau kayak Pak Arifin Onde. Ah itu harusnya nanti ikut. Harusnya ya. Beliau bangga karena dia itu tidak Jawa asli tapi bisa melestarikan budaya Jawa itu luar biasa. Iya. Nanti ikut ini naik di sini ya, Mbak Joget. Ora apa-apa. Ngono es rampung bawa Mbak Joget. Mangga. Oh, di gudang ya, siap. Mangga, Pak. Di aturin mingga. Saben bengi nyawa banyak. Oh iya, ya Sun. Dibaca. Oh ya, saya oh, dibaca, baca dibaca. Aduh, lumayan coy. Oh, tidak ada dari Bapak Harpin Onde ini 1 juta loh. Oh iya. Dari Bapak Harpin Onde. Terima kasih, Bapak. Storke juragane. Waduh, aku wis tak gayane tak lebok-lebokke kono ben lah. Eh, ora iso iki celimen ne padahal. Iki tenanan iki. Oh, tambah lagi. Oh, tambah lagi, Bapak. Terima dari siapa, kasih, Pak? Pak Amarullah, 1 juta yang mana? Ah. Pak Amarullah, terima kasih, Bapak. Naik tak apa-apa. Naik tak apa-apa, Pak? Iya. Ini, tenanan iki. Iki dilumpuk iki. Celimen iki pancen yo sisteme ngene iki. Engko nek bapak-bapak purnawirawan kae anu batin, lu kok diserahke dalange. Nika nganten Pak Gandeng Klimen menika kita tidak bisa berkreasi di luar sana karena Covid, makanya kita di sini itu pentas setiap malam lalu uangnya dikumpulkan lalu untuk menghidupi si dalang, Pak. Ora yo. Wah, ora yo. Didom rata kabeh. Dadi okay. Mengko iki trim anu saweran ki kabeh penabuh sinden melu ngrasake. Ya, oh iya. Bukanya akhir bulan, Pak. Heeh. Nanti akhir bulan dibuka dibagi. Iya. Yen memajang mung karo penabu-penabu ya semangat. Iki mau bapak-bapak paring dawuh, goro-goro ini kan rada dawa ora apa-apa. Wah, oke. Iki dikersake pirang jam terus? 3 jam. 3 jam kuwi mengko nek bablas. Pak Nanok ngendika, nanti kalau ke Belandang berapa menit? Santailah. Santai aja. Ya sudah, Belandang saja enggak apa-apa. Betang gunung wetan sarta
alangkah baiknya nek anu jenenge kedisiplinane kanca-kanca iki kaya bapak-bapak purnawirawan karo anu andane kuwi ya tak mak karep kuwi ngono iki lho. Jam 7 mangkat. Jam 7:30 wis do teko siap kabeh. Oh iya. Heeh. Aning soalé kowe nek ngrasani wiyaga ya atos kok. Mbok menawa ana sing lapor secara diam-diam ngandak karo wiyaga. Kelingan ora kowe? Eh, wingi ana sing medhun ning pom bensin. Terus do ngopi, kowe muni piye? Aku ora meh muni. Ha kae iso ngopi mergo bar melu aku. Oi, kok ngene kok ora nglarani ati. Ya. Aku senenge. Ya, nang gleleng kae wodo apa to? Mergo bar melu aku. Ya. Dik zaman ban tua. Thank you.
mbah nuwun. Wah, kaya iki ya membanggakan sekali bahwa kakeknya dari Sulawesi, ning bocahe ning Jawa iso. Ada lagi Pak Seno. Oh iya. Bapak Muyanto ya. Oh iya. Bapak Muyanto, Pak Seno. Terima kasih. Seperti kanu kaca, otot kawat, balung besi. Luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Bapak Mulyanto. Wah ya. Nyenengke tenan. Ah iya. Sapa sing ora seneng reng pitung sasi lho awake dhewe. Ora iso metu ning jaba mayang ya ming nang omah. Eh iki kok ana daru tiba. Ah iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan.